sawijining dina, Reza lan Lintang lagi omong-omongan ing taman sekolah, bahas kegiatan sing arep dilakoni ing liburan semester loro iki. Ning ndi ya aku ya bingung iki. Piye lek adewe mara ning panggonan-panggonan sing bersejarah. Dadine adewe engko uga bisa sinau. Ah, masih wae iku. Lah terus iki ning ndi? Cah, enek apa iki kok ribut-ribut ae? Alah, ora ribut Mil. Iki aku karo Reza lagi bahas ning ndi mengko lek liburan dolan ning ndi ngono. Liburan seru wi. Terus awakmu duwe usul Ramil? Usul kan ndek Blitar ya akeh panggonan kang apik to, Jan. Tapi mau lek usule Lintang ngarepe ngejak awak dhewe ning nggon-nggon sing bersejarah. Lah kuwi ya idene Jarsip. Aja panggonan sing bersejarah wae, tapi uga panggonan sing cedhek karo alam. Mas, alam goib Ora kuwi. Wis ngawur ae. Apik kuwi dene Lintang. Ya wis, nganu ae dina Sabtu kumpul jam 09.00 ndek omahmu ya, Za? Yo, tapi mosok nggur cah telu tok. Yo ngejak kanca lah. Ya wis, ayo balik bae wis sore iki. Yo. Sawise balik sekolah, Reza diutus ibuke mundhut godhong jeruk kanggo masak. Akhire Reza ketemu Ibnu ing dalan. Nganu sesuk aku karo Lintang karo Milenia rencanane arepe dolan. Piye awakmu melu ora? Pangas budal kene cah dolan apa endi to jane? Nganu aku karo Lintang karo Milenia rencanane arepe dolan ning gen-gen sing bersejarah sing cedhek karo alam kan. Oh, ayo sesuk tak ngajak Dani ben rame ngono. Oh ya wis dino aku arepe golek godhong jeruk sik di ibu kunjangan. Oh, yo. Ah, sik. Ya. Ing pinggir dalan, tibake Afdila sing atine ala lagi nguping. Wah, iki kanca-kancaku ketoke arepe liburan. Wani-wani nek ora ngejak aku. Aku kudu golek rencana ben liburane kancaku ora nyenengake, tapi malah nyengsarake. Sawise nguping, Afdila goleki bola-bolane Fandi lan Raki ing kali. Dolan endi? Kok wani-wani iki gak bisa aku. Kanca opo iki kanca telo. Oh, aku duwe rencana. Rene habis iki. Dina Sabtu, Lintang, Milenia, Ibnu lan Dani wis nglumpuk ing omahe Reza lan wis siap-siap budal. Reza, Milenia, Lintang, Ibnu lan Dani banjur mlebu ing wilayah makam Bung Karno. Moro-moro Afdila lan kanca-kancane wis ana ing area parkir. Ora disangka-sangka kunci montore Dani lali ora dijabut. Aja kok jimuk kontake tok, jupuk ae sak montore. Idemu apik. Yuk.
Sawise dolan ing makam Bung Karno, Reza, Milenia, Lintang, Ibnu lan Dani banjur metu lan arep ngelanjutke perjalanan. Tapi ing area parkir Dani kaget banget ngerti yen montore wis ora ana. Wis saiki ngene ae, mendingan dhewe ngeterne awakmu balik dhisik, terus dhewe ngomong apik-apik menyang bapak lan ibumu. Heeh. Tapi lek ngomong kudu sing tenang lan areh. Aku wis di-SMS Buki iki enek dulurku aku ndang balik terus piye iki? Enggak apa-apa, engko pengen ngeterne iku balik ae ya. Ya wis ya no ya. Ing panggonan liya, Afdila, Raki lan Fandi nggawa montore Dani arep digawa mulih Raki. Oh tak kandhane gurumu lho kok. Niki mau mboten nyolong, Pak. Niki mau kula mau jarak Dani supaya Dani bingung madosi montore. Saiki Dani ndi? Lah ning omahe sik kono. Nggih, Pak. Nggih. Ini kok tak omahe Dani. Yo, tak. Akhire bapake Raki, Afdila lan Fandi mara menyang omahe Dani. Ing omahe Dani wis ana kanca-kancane Dani sing melu dolan mau lagi njelasne ilange montore Dani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wonten apa, Mbah? Ketemu mriki. Iki lho, anakku Raki bae sing nggo motor. Ya Allah, Raki. Yo, sepurane yo Dan yo. Yo ansene sing nyolong motormu. Aku, Raki, karo Abdullah. Ya ampun, Cah, kok tega-tega menton. Masalah apa kok sampai nyolong montore Dani? Regane aku, Abdullah karo Fandi gak tidak dolan. Lah dhewe ngrencanakne ben dolanmu iku gak nyenengake. Ora, sakjane kae aku arep ngejak awakmu dhewe tapi pas dina Jumat aku gak ketemu awakmu. Loh, maksud to, Za? Sorry yo, Cah. Aku ora bermaksud nyolong motormu tenanan dan aku mau bermaksud ben awakmu iku kebingungan marai awakmu ora ngejak awak dhewe dolan. Aku mau pengen dina Minggu sesuki motormu arep tak balik nih. Wis apa-apa. Rani izin yo. Ya, syukur ya Mas. Akhire masalah ilange montore Dani wis rampung lan akeh sing bisa dipetik saka perkara iki. Dadi pelajar iku ora usah neko-neko. Intine becik ketitik, ala ketara. Mekaten kala wau drama saking kelompok sekawan. Menawi wonten kirang langkungipun, kula sakonco nyuwun gunging samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.